bapakmu, bapakmu sing ora tau mulang niku medhun nang bumi. Ning gurumu sing maring ngaji niku sing ngangkat rohmu nang langit. Niku isaroe. Senajan kudu dibekteni kabeh. Terus ya kuwi wong tuwa papat, bapak, mama, mbok, bapak mertua, terus guru sarengat, guru hakikat, terus nek jenengan urung duwe guru hakikat wajib guru hakikat. Nek ketika Pak Kiai ini isih memarahi sarengat. Duwe Pak Kiai marai rukune syarat wudu batale salat gitu carane adus berarti saringan terus tapi kok urung marai bab batin kudu wajib guru sing marai bab batin tapi kok ana guru sing marai batin kok ora marai saringan jenengan kudu wajib guru saringan mergo hakikat karo saringan kudu kumpul kudu laku bar. Nek kadang kiai ana sing nglakoni mingkur didik saringat tok, ana kiai sing didik mingkur hakikat tok. Lah kita butuhe ya saringat, ya hakikat. Kono sempurnane menungso kudu duwe wong tuwa papat. Korona anasir nanggon awake dhewe ya papat. Ya kuwi api, angin, geni karo air karo lemah. Terus kabeh kudu di wong tuwa kita. Saged dipun tampi, Pak. Terus kita dadi nek karo kiai kudu ngerti. Lah nek sing ngomong ke kiai soalnya pikiran-pikiran duduk wala padunemu nggih napa mboten kula sing kena gitu. Rata-rata niku kula ngomong ke derita kula sebagai kiai. Rata-rata bocah niku tak didik engel, tak warai engel. Niku rata-rata wong tuane ra temelung karo kula kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Tak critani. Mbah kula niku karo kiai seneng ranjang. Nggih napa mboten? Mbah kula seneng banget karo kiai nganti melarat mbah kula. Kabeh-kabeh duwe tinggi kiai. Bapak kula karo kiai khidmah nemen banget karo kiai. Karo Mbah Budori khidmah nemen, karo Mbah Khotib khidmah nemen, karo Mbah Jamul khidmah nemen. Mergo temelungi karo kiai temenan, kula dadi kiai. Nggih napa mboten? Mergo berkahe wong tuwa sing wis temelung karo leres. Lah siki probleme kiai. Mari bocah pinter, Qur'ane pinter, kitabe pinter, ning wong tuane ngandeli karo kiai. Tekan Bandung, tekan Jakarta niku kitabe pinter biyen ra kanggo salat ya ora dilakoni. Mergo ora berkah wong tuane ra temelung karo kiai. Terus siki ana pendapat untuk anakmu tak sekolah kita pondoke men pinter tapi wong tuane ra temelung karo kiai mungkin mondok rasan akan entek duit tok mungkin ra kerasan mergo ora ana semedote ati wong tuwa karo kiai iki tak omongke rahasiane madrasah nang lone wis taunan berdiri leres tapi nek wali-wali murid urung temelung karo kiai temenan mungkin yo biyen ngaji ning ora dilakoni akeh. Nggih napa mboten? Ana berkah nang kono masalahe. Ana bahasa apa, Pak? Berkah. Nek wong tuwa temelung karo kiai, miturut karo kiai, les apa maning seneng karo kiai. Ku anak-anake seneng ngaji, seneng lakoni Leres, wapi digiring kaya ngopo, sira kudu ngaji. Ning wong tuane ra karo kiai ra temelung, alah. Anake bingung. Jare kon ngaji ning bapakne ra tau ngaji. Nggih napa mboten? Jare kon ngaji ning bapakne ra seneng ya kan iki. Masalah ngaji.
wong bola-bali krungu ngaji ning ra ono labete nanggon ngaji ketoke perbuatane ra ono bedane mergo rasa kecintaane karo wong alim kurang. Jane intine kecintaane karo ngalim engko arep dirambahke ana derajat kecintaan karo Kanjeng Nabi, engko arep ditambahi nikmate ning Gusti Allah, dinggo cinta marang Allah Subhanahu. Jenengan diujuk langsung seneng karo Gusti Allah langsung engel Pak Bu. Terus wong kok seneng karo Gusti Allah engel apa gampang? Engel, tak takoni jenengan seneng karo Gusti Allah karo tangga sing luwih 100.000 seneng ndi kira-kira. Kan isu-isu kan kayak gelondongan besian angkotke nya 100.000 siap ngono kok gitu. Tapi kan isu-isu jamaah sebulan buat ketoke bagi ngono kan semoyone ora-ora to kon seneng karo tangga karo seneng karo Gusti Allah isih gampang seneng karo tangga. Terus padahal tangga yo paling 100.000 terus senajan kita yo butuh terus tapi oksigen bandino sira sirup bandino pira regane niku wis kok Gusti Allah kabeh. Terus Gusti Allah kontribusine hidup jenengan karo kontribusine Gusti Allah karo hidup jenengan ranono batesi. Tapi nek kon seneng karo Gusti Allah tapi seneng karo tangga ngecungi 100.000 kon ngongkote glondongan besiak sekesoke mang. Terus padahal oksigen karo 100.000 tetep larang kok. Terus ning arep munggah langsung seneng Gusti Allah engel. Rambatane seneng karo Kanjeng Nabi. Terus karo Kanjeng Nabi engel. Rambatane seneng karo wong wong ahli ngelmu, ahli ngaji. Saka seneng karo ahli ngelmu, ahli ngaji, engko arep tunggake seneng karo Kanjeng Nabi. Seneng karo Kanjeng Nabi arep munggah seneng karo Allah Subhanahu. Nek wis seneng karo Gusti Allah niku ngibadahe ikhlas, salat ra mikirke dan ra mikirke pahala. Ora kepengin oleh swarga lan ya ora wedi neraka mergo wis lillahi. Tapi memang kalau matur mboten kula konsep kan ngendi iki proses. Intinya ketika kita dalam kehidupan tidak pernah melibatkan Allah niku kuwi tetep kangelan Pak Bu gitu. Bila kita matur monggo kita sadari nilai dipun sadaraken kita dalam hidup dalam apapun harus melibatkan Allah Subhanahu. Kita kudu gumantung marang Allah Subhanahu karena kita kagungane Gusti Allah dan kita badi kembali kepada Allah Subhanahu. Nah, nggih, kata atur, kata khilafan ngapunten, mugi-mugi manfaat. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.